salam tansah kula panjenengan katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tansah kula panjenengan tonggo-tonggo sahabat. Ini sedang berlangsung acara serah terima pengantin loh. Merupakan ngatur saking kersanipun Bapak Amir kalasan ibu sakuat-kuatun ngambali ngaturaken wilujeng awit kerawan panjenengan sedaya bilih kala ngajenenganipun tangkap asta kirang warati saestu Bapak Amir kalasan ibu sakuat-kuatun nyuwun agung sesabda pancen ingkang salajengipun kanthi penging manah Bapak Amir jelasan ibu sakuargatun ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng sesepuh bini sepuh saha para rawuh kakung Sukumana Putri ingkang sampun longgaraken wekdal saha krawuh punapa ingkang dados atur saha panjenenganipun nggih menika paring panjenengan pangestu anggenipun Bapak Amir nindakaken saperangan jejiban yang asifah ing menika ngramaken kang putra pawesti inggih sesilih Roro Ayu Arifah Nur Mintari ingkang sampun kajatuh kami kalian bagus Agus Farah Latif Umar dan putra saking Bapak Suretno saking Padukuhan Nganjung-Nganjung Ngablak Wonosamudra Boyolali dene jab saka pun sampun kaleksanan kala injil tabuhun